Kawulon wun, kepareng matur dumateng para suster senobudaya mliginipun para siswa pawiyatan Sinden Murya Widyasworo Kadipaten Pakualaman. Gegandengan pagebluk pandemi COVID-19 menika dumugi sebriki dereng sirep. Pramila pawiyatan Sinden Murya Widyasworo Kadipaten Pakualaman tetep ngawontenaken pawiyatan namung mawi cara daring, model daring. Pramila monggo para siswa samangke saged belajar kanthi cara daring menika. Wonten ing mriki siswa ingkang tingkat dasar menika materinipun badhe dipun tambah inggih menika Sekar Mocopat Kinanti Pawukir Paraslindru Padhet Manyura, lajeng Sekar Mocopat Kinanti Laras Lindro Patet Songo, lajeng Sekar Kinanti Sastro Diwongso Laras Lindro Patet Songo, lan Sekar Mocopat Kinanti Gondo Hastuti Laras Pelok Patet Nem. Ugi samangke badhe dipun aturaken Sekar Mocopat Mijil Laras Slindro Patet Songo, Sekar Mocopat Mijil Duplak Laras Slindro Patet Manyura, Sekar Mocopat Mijil Laras Pelok Patet Nem, lan Sekar Mocopat Mijil Dlungeh Laras Pelok Patet Barang. Para siswa pawiyatan kejawi materinipun menika Sekar Mocopat, ugi badhe dipun aturaken sindenan lan gerongan ingkang mendetipun ugi saking Sekar Mocopat. Inggih menika Ketawang Pawukir Laras Slindro Patet Manyura, lajeng kaping kalih Ketawang Gondo Mastuti Laras Pelok Patet Nem, lan ingkang pungkasan Ketawang Madumurti Laras Pelok Patet Barang. Menika atur kula sawetawis samangke pawiyatan menika badhe dipun pandu dening pamong inggih menika Kanjeng Raden Tumenggung Radio Adinegoro saha Ibu Titik Samiarsih. Mengaten atur kula milginipun para siswa pawiyatan Sinden Murya Widyasworo Kadipaten Pakualaman mugi dadosna pamirsa sedaya. Matur nuwun. Nuwun para sedaya budaya utanipun para siswa pawiyatan Pesinden Murya Widyasworo ing Kadipaten Pakualaman ingkang salajengipun badhe katur tulodo Ketawang, sindenan Ketawang. Wonten ingkang badhe katuraken mangke sindenan Ketawang Pawukir larasipun Slindro Patetipun Manyura. Ing sindenan Ketawang menika wonten paugeran bilih saking buka menika irama tanggung lajeng wiwitipun sinden menawi sampun dumugi kempul. Lah ing mriki menapa menika wangsalanipun dipun damel benten kalian ingkang saban-saban. Karena kagen bentenaken ing antasipun gending alit, gending maju lan gending ageng. Pramila wonten ing Ketawang mriki ingkang umpak-umpakan setunggal kaping sepisan menika wangsalipun namung kalih welas sampun rampung. Lajeng umpamipun kaping kalih badhe ngelik menika ginakaken wangsalan 8-8. Lajeng wonten ing sindenan girongan mangke wonten ingkang naminipun
teknik besut. Nggih menika plesetan besut. Kalian plesetan jujukan. Dunungipun wonten ing Balungan Bibar Gong Gulu lajeng jiji menika mongke wonten teknik plesetan werni kalih nggih menika plesetan besut kalian plesetan jujuk. Lajeng gironganipun mendhet saking girongan Serat Rama kinanti tigang rambahan. Ingkang menika kagem para putra siswa sumangga kula suwun sami migatosaken lan sami belajar saking dalem ngrengeng-rengeng nyocokaken kalian contoh menika. Ing wasana sumangga sugeng nindakaken. Kukusin
Gusti tenang salah kenes wicara.